Niki mboten masjid pertama teng Indramayu. Sedaya pun gak ada masjid. Di masjid niki panggonan sujude tiyang Islam. Wong Islam niku sujud dhateng pundi? Dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku kewajibane wong urip. Sebab napa? Sak derenge menungsa niku lahir pun nanti sumpah. Jadi penjenengan ini enggak ada sumpah azali. Sumpah entah tahun pinten mboten ngertos. Wektal panjenengan ajeng didunke teng donya. Saking akhirat. Jadi dateng akhirat ini jenengan pun ditakoni, alastu birobikum. Siro lalu rane aku pangeran siro. Ruh kita panjenengan sedaya jawab dateng Allah. Kalu bala syahidna. Nggih ya Allah. Kula tetap dadi saksi nek panjenengan iku Gusti Allah. Mila terus diregistrasi menjawab kartu itu begitu mau dilempar ke publik didaftarno, diregistrasi. Dateng undi, dateng lauhil mahfud. Didaftar, iki rezekine sakmene. Iki jodhone engko iki. Oh, nyawane sakmene. Pas uripe tau tiba ning pasar, enten kaya ngene. Daftar niku, paketane niku. Dicatet teng undi? Teng lauhil mahfud. Persis kaya kartu niku. Persis kaya kartu nek ajeng didol. Kudu didaftar. Rakan 44 7 444 ya. Daftar agen niku. Mangke daftar kartu ning panjenengan niku handphone disalap teng satelit teng harddisk gede. Gene Telkomsel, gene XL, gene Indosat ngene. Nah mangke niku uripe handphone ya tergantung daftare. Mangke diparingi paketan bicara, paketan suara piro, WA piro, nek paketane entek nggih, tik ngono telas. Ati. Lha menungsa niku bisa didaftarake dateng lauhil mahfudz niku pun dipahami ten biyen. Nek tiyang Yahudi Nasrani didaftarakan pengakuan pun dateng Tabut Sulaiman namanya. Nanti yang Eropa ini daftarin itu onten penghargis gede namanya kotak Pandora. Nek wong Jepang nganggep kotak sing apa wae ana catetane niku namanya kantong Doraemon. Dadi sedaya manungsa niku gadah keyakinan tentang catatan langit. Nah awak dhewe duwe keyakinan. Sadurunge menungso niki ruhe digawe teng donya, gawe catatan kula. Mula sedaya kelakuane menungso ana wong ketok apa mboten niku tercatat. Padha karo kelakuane handphone. Saman ngono ya ana catetane mangke. Ya bayar. Miskol bumi-bumi telepon, ya ada catatan di kami. Mula koruptor-koruptor ini kalau nek nganggi handphone, mesti jejak digitalnya ketahuan, karek di print atau mau. Tapi sistem kerja ini memang saat ini kisah jenenge handphone, internet. Ini persis nyontoh sistem kerja ini menungso datang laut ilmah, lombor. Mula sampean kan ya bisa tau kirim foto, kirim gambar, ngono. Sing penting duwe paketan.
Nek mboten gak ada paketan, panjenengan kudu golek wifi gratis. Gratisan teng warung-warung niku .co.id. Lah menungso nggih sami nek ajeng kirim donga, kirim Fatihah, kirim nopo ora duwe paketan, wifi-ne mati, nganggo wifi gratis. Gratisan wifi-ne sinten? Wifi-ne Nabi, wifi-ne wali namine tawas Rasul ila hadrati ila ruhi niku tawas tawas lha napa paketane wali nabi kok gede-gede soalnya nabi wali niku nek ndolot ya tenanan nabi niku nek ndolot biyen 15 tahun teng gua iki kira Abdul Qadir Al Jilani 20 tahun ndolot ngeten iki teng padang pasir Sunan Kalijogo, telung tahun pengingin kak kiai-kiai, bahasa Mas Ari, download petang puluh kahfi, petang puluh taubat, berbengi menyerong rokaat seumur urim-urim paketannya gede nah Pak Dewi ini nih, dijatuhku paketan, jangan download nih, langsung tuh turu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kering-kering, ya Allah, ya Allah, ya Allah, suwe nih, kira-kira lambung nih. Lalu mula kita diajari tawasul, lalu mula zaman aja kaget. Ilah hadrati, ilah ruh, itu kono-kono zaman handphone ribuan jutaan, ya orang ketelesut. Sampai WA nomor niki ya tetep tembus ora bakal keliru nomor liyane mboten bakal ATM sak wonten katae ditarik banen pas wete siji-siji ora bakal iku gek kawenane menung ora nek kawenane Allah andonya niku sampai ila hadrati kanjeng Nabi sapa wae tetep oleh bales balesan disami. Mulane handphone niku nek sampean nggawa, nggih. Nek nggawa handphone ora bakal kesasar. Soale di napa? Di Sherlock. Di GPS onangan. Malaikat nek arep goleki menungso mati ngono ya mung di Sherlock ngono mati. Cek ngono ya mati. Nggih. Lha niku panggenane teng langit. Lah menungso teng donya duwe kewajiban nyembah Gusti Allah. Sementara langit Gusti Allah lembuh nang ngendi Allahu a'lam. Nek langit menungso niku nggih nameng namine galaksi Bima Sak. Bima Sak niku langit menungso. Ana jin, ana napa niku panggonane teng mriku niku. Mula sampean aja kaget nek ana jin teko Pluto nggih medeni wong. Tapi ini pun tonggoni dhewe makhluk sak galaksi ana teko laut ngono metu naga. Wong aja wedi niku tonggoni dhewe makhluk sak galaksi dudu Gusti Allah niku. Nek sampean wani jak gelut ora apa-apa. Mboten menapa jak gelut nek kira-kira kalah mlayu. Nek kira-kira menang ya kono sing mlayu. Mlayu lali. Niku mulane makhluk-makhluk niku kakang. Tur makhluk-makhluk ngoten niku sami. Nek awak dhewe niku digongkon ibadah, nek registrasine iblis niku nggudha menung. Nggudha menungsa. Mula iblis niku nggudha menungsa. Diizini Gusti Allah. Mula nek nggudha menungsa, iblis niku sesuai napa? Sesuai petunjuk pemakaiane iblis, hak ciptane iblis ngoten. Mulanya sama aja nyutuk lakukan iblis perjanjiannya ramoto oke dan ini mulanya wah ini teko gunung larangan makhluk gede rupa sak gede ini sak gunung misalnya metu meriki betul nama-nama betul salah tiru cak gelut nih wani ini ku paling teko planet Mars ngono-ngono mengan. Nek mboten king planet Mars ya king Jupiter paling sikil rolas rupa naga. Nek teko sampai segoro niku meh asat. Mboten napa-napa sawah dicak gelut niku mboten napa-napa. Iku iso kalah iso ditempilingi iso banyak niku. Wong niku makhluk satu galak
langsung ana ning gendruwo, gendruwo niku mangkane wit sawun terus. Ana niku doyan bakaran telo doyan niku. Pamulane kadang nek jin-jin lokal niku jalukane jaluk 76 nopo. Engga niku makhluk tanggane dhewe, mboten kok Gusti Allah ngono mboten. Nek kerajaan Allah lungguh aras niku mbuh langit keberapa? Langit itu menungsa nih lho. Okay. Matahari ini kalau ditempuh perjalanan jutaan tahun cahaya. Langit pitu rumbo tempundi wis puter kok. Nek langit jin, langit gedruwo, wewe gombel, ala rijo, iblorong, ngoten ning tanggane dhewe paling ya nek mboten king Mars ya king Jupiter napa king Saturnus ngoten niku mawon. Nek niku diizini pangeran niku aja lali. Macak pangeran nggih saged, ngaku Gusti Allah nggih saged oleh. Sing ra oleh meng ngaku Gusti Allah, ngaku Kanjeng Nabi ra oleh. Macak. Sampe njaluk sugih nang ngoten niku ya dikeki. Asal tumbale cocok mawon. Ya dikeki ya men, aja kok kira tak dikeki. Ya iso ngoten niku. Saman lara njaluk tamba rono, ya oleh tambahan. Tapi mau njaluk tumbal sing aneh ha. Aneh, melano Nabi Sulaiman ini tanggane jak nyambut gawe. Jin-jin jak nyambut gawe. Tapi karo Nabi Sulaiman dikongkon. Lawak dhewe kadang malah sing dikong. Oh, ini sing ora oleh. Melane sampean kuat ora apa-apa ya. Kula nek bensin kula entek tak kon nyuruh gendruwo. Ora apa-apa njaluk sangu keplaki. Oh, nyuruh mobil ya njaluk sangu tonyo wae lho. Itu nama-nama, ini kok makhluk satu galaksi, duduk Gusti Allah. Tapi nek ngaku Gusti Allah, oleh di sini Gusti Allah. Ini sebutannya ilahan akhir, Tuhan-Tuhan yang lain ngaku. Mulanya sing melu ngoten niku sesuk ya kecelik, tak kira Gusti Allah asli, bul palsu. Ini kok, tak mulai. Ya. Tapi ini ngono, cek gak kesasar. Kali Gusti Allah ini dikei pemancar yang terhubung langsung dengan Lauhil Mahfudz, terhubung kali Baitil Makmur. Tengpun di pemancar ini menung sojek gak kesasar, ini gak kena huwa. Pemancar itu datang maka ingkan disebut inna awwala baitin wudi alim nasi lalladhi bibak kata mubarakah. Ya Ka'bah ini pemancar. Pemancar milakno wekdal anake menungso niku kebingungan. Gusti Allah iki sing ngendi kok medungeng tok. Kok gek-gek iki rembulan. Gek-gek iki srengenge. Sinten sing kebingungan bab Gusti Allah? Nabi Ibrahim. Ibrahim lan Nabi Ibrahim diutus Allah kok goleki pemancarku kono cek gak kesasar. Beto putra, beto garwa, akhire pemancare wis rusak wis ditata malih kali Nabi Ibrahim. Ibu Toto bon akhirnya dungo rebana ini askan demi nyuriyati biwatim kau ini dijar enain dapat ikal muharram ya Allah tak titik nopen anak putu kulo teng pangeran gersang rangan yang apa apa neng ini kita dalam penjenengan sinyal penjenengan bon rebana liukim solata muka muka tetap dalam so sholat nyembah Allah sebab perjanjian alastu bi rabbikum qalu bala syahidna laliran aku pangeranmu nyawa niku jawab qalu bala sanggih pun jadi saksi waja'al afidatam minan nasi tawi ilaihim muka-muka tiang-tiang mangke anak putu kula niku condong dateng mriki remen kalian baitul baitullah warzuqhum minas samarat. Muka-muka entuk rezeki woh-wohan. Jadi Nabi Ibrahim sampai akhirnya sinyal mau ketemu malih. Kok Qabil kehilangan sinyal, Kang'an kehilangan sinyal. Jadi akhirnya kesasar ya kabeh iki. Tapi Nabi Ibrahim nemokno sinyal. Akhirnya sinyal cek gak ilang. Nggih. Nabi Ibrahim anake dadekne Nabi enten Nabi Ishak, enten Nabi Ismail. Nah, sing Nabi Ishak nglairaken Yakub. Nggih, Yakub utawa Israil, di anak rolas namine Bani Israil. Bon, akhirnya dikei pemancar namine Masjidil Aqsa. Aqsa ana kei pemancar baru.
Lah sing Nabi Ismail duwe keturunan Nabi Muhammad panggoke terpemancar awal teng mriko melo akhire Nabi ya terus dikunggahke langit disuduke jajane menungso ki awal sampai akhir zaman niku cathetane ning kene ning harddisku jarene Allah namine Lauhil Mahfudz. Nang kudune kowe nek arep online carane usolli fardhol maghribi usolli fardhol isyai iki carane berhubungan kali si sinyal mulo sampean nek kepengin sregep anu berhubungan kali sinyal langit dadi sesuk nyawane nek mulai ora kesasar wong wis ngerti biasane sinyale ro rono monggo sampean online sedina ping 5 nyekep download online dadi engko wong wis ora kaget tagihane ya saking tagihan Telkomsel nek biasa online Telkom Tel opo XL tagihane XL. Nah, zaman online sedina ping 5. Nek rumangsa kok kecepetan sedina ping 5. Seminggu pisan Jumatan. Nek seminggu pisan kok isih kecepetan ya praktekan online setahun pisan Rio. Arep online browsing kanthi tumaknina ini wajah tu wajah ya monggo. Nek pengen cowok tapi kok miskol ngoten ya ampun. Miskol agar rutin khotirai. Nanti dulu lho ngono sing penting menungso sak umur urip aja ra online. Lah teng mriko, lah berhubung sinyal utamane niku teng mriko. Lah wong Islam sing ado iki carane piye? Lho sing ado fawalli wajhaka syatrul masjidil karena mengarahkan mriko jenenge sistem online bangun pemancar-pemancar lokal piyambak lah tiang taman Tegal Taman bangun tempat online naminipun Masjid Nurul Huda. Lampun taman mriki. Mulai sampe nek sregep mriki ya mesti sinyale engko tekan mriki kok nyawane ora bakal kesah. Ngono ta, Mbak. Ngono rene ora ketang turu ora apa. Sak cilik-cilik mulai diajari kenal si sinyal mulo nang masjid tiga bawa dene kok ngompol bejone tak takmir ngresiki ompol ganjarane luwih gedhe timbangane ngresiki go godhong dene kok ana cah ngompol ora apa-apa ana turu masjid sae ana pitikmu kok masjid alhamdulillah apa meneh nelek jerot alhamdulillah Lillah Pak Kiai iso praktek toharoh terus itu lek kondur mas lalu tak pengiran kok dulu main takmir nanti rasa dikancing main dikancing baik itu takmir nanti lo ke mulanya apa innama ya'muru masjidallah ya'muru makmur keng rame no jenis yu'amiru jenis danda dandani tak tapi dandani ini kaya penting sing penting makmurno aja ngasih sing golek sinyal ning kene dibusah-busah aja entuk-entuk ora oleh kok dibusah sinyal kok lah kadang sak niki tiyang gawe pemancar niku kaya gawe pendosa seneng gawe wegah lebu lah kadang gawe masjid ya seneng gawe ning ana salah-salah lebu ngasih kiai ning pegel kentene. Adan duhur mesti ini setengah rolas, mundur setengah telu sampai kata sakit megah moro. Robana, ya Robana. Sampai pegel rata kota komak mumin. Akhirnya saking pegel ngenteni, tombo hati. Bagus pegel ya nambahnya hati ini deh. Kurata kota kok baru kiai ini nesu. Yuruki anjang-anjang ke jeruan. Ya Allah. Dan ini merasakan meriki. Supaya nama sinyalnya tetap merana. Sak waya-waya nyawanya dicopot kali casing jenenge rokok. Impon.
langsung budal mereka sesuai registrasi. Sampeyan nang donya registrasine aja ganti. Aja registrasi nang laut aja. Aja registrasi nang gendruwo aja. Wong niku mung makhluk tanggane dhewe mung macak Gusti Allah. Gusti Allah. Sampeyan aja kaget niku. Kula blenger petuk ngoten niku kok ada wedhi ngoten niku. Kaute macak kali padahal iblis kadang ya itu hati-hati karena mereka diperbolehkan oleh Allah fa'angzirni ila yaumi yub'atsun tunda mati kula tekan dina kiamat ya Allah ya ning arep lapor ngopo iblis dening Allah wa bi'izzatika la'ughwiyannahum dengan kemuliaanmu ya Allah akan aku sesatkan mereka lho. Iblis itu nek nyesate manungsa bukan semata-mata dengan kejelekan. Kulo nyesatno dengan kebaikan kaya kula ngene iki nek diparani karo wedok misale ya. Wong wedok ayu patunan rambuté abang jabrik ngoten. Roke semene ora bakal goyah nek kula. Wis ngerti kowe iblis, ngono wis ngerti kowe iki setan ning teko ngono to. Wong apik nek sing teko kok jilbabe apik. Sopan iki yai. Bo berdebar-debar gitu. Lha iki carane. Berarti nek kiai kok disesatno iblis model galak, ora rambut abang, mabuk wis ora mentan ngene. Tapi nek sing teko kok alus, kerudunge dawa, jilbabe apik. Nek apa lipstike kalas-kalas ngene kok waduh kalau enake kok waduh kiai iso iki. Iki dak iso apa? Lha iso. Lemulana, tapi aja tiga tahun biar tahun dengan kemuliaanmu akan aku sesatkan. Lemulana sama nojo kaget. Oh jojo ngarang, wah neng kono demi terakhir neng kongko si wong kudu di sini pengirang kok. Sama jalu opo kei. Lemulana menungso nihu, menungso nihu buat nanti hati. Kono gitu dianggap pengirang mulana supaya terbarui sinyale. Rakitan tengah esok jam 10 rada mingsle jam 12 sambung sinyal mali cek barcode ngono to. Ngene ya tengah ngerti-ngerti jam 2 pikiran rada korslet. Yah, nandur pari pangan reng mesti Gusti Allah gak serius ngono. Oh ya ora apa-apa, tapi kok magrib cek barcode mana daftar mana ini wajah tu. Wajih ya kono ae wong menungso kok. Menungso niku pun biasa. Kita kene kalau insan halu'a idza masaul khairu manu'a wa idza masaul syarru jazu. Menungso iki gawe kelo kesah. Nggih, gawe kelo kesah. Nek entuk apik Gusti Allah dilem, nek ora apik Gusti Allah di tekan lurus. Lho kadang kan menungso mungkin ya antarane isya karo subuh. Tengah wengi, bojo iku ya jenenge wong lanang nggih, jawil ja. Jawil, dadase iki jawil malah mengku mengkul pancen Gusti Allah iki lapas kok milihno aku wong iki kok ngono. Mangkel kan ora apa-apa, ya ora patek mangkel karo takdire pangeran ora apa-apa, tapi kok subuh daftar maneh. Ini wajah tu, wajah ya. Lho ngono-ngono ngono nek iso menungso niku aja ngasih. Loh, wolak wali hati ini menungso itu per detik. Mulanya ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala. Ini lagi itu mulanya berarti apa? Ono ngerti-ngerti keluarga yang dicintai mati gitu. Ya Allah, karepmu piye to pangeran? Wong iki lho keluargaku sing nanggung uripku. Lha kok wajik kok nyawane karepmu piye to Gusti Allah? Gusti Allah, karo nangis, baru juhur gitu. Sing kowe baru lagi ngomel-ngomeli pangeran, asal daftar mah maneh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini wajah. Ya mulane pentingnya masjid iki wonten go daftar maneh. Mulane nggih, lah menungso niku mboten saged kok. Iman kok stabil, ngoten mboten saged ya situ yang kos. Kadang tambah kadang kurang ngomel ra iso bayar SPP lah Gusti Allah bayar SPP kok yo angel kaya ngene
ngono aku dimunak manaki wae. Wah lu mangkel ora pengiran. Oh menungso gak apa-apa. Muni ngono jam 10 awan bareng ya Allah. Bareng jam zuhur daftar maneh ini wajah tu wajah Allahu Akbar. Rampung sing mau wis ilang maneh anyar mah. Haleluya nggih. Menungso yo dagang tahu ning pasar sampai jam 11 ora ono sing tuku. Kala yo Gusti Allah jarine wa ma min dzabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kabeh itu jamin rezeki iki lho. Cangkeme sapa sing butuh tahu ya aku tetep tahu. Sampai yang mene ora ono sing dilat malah lawer sing mangan. Ya Gusti Allah iki rasane peler awas tenono Gusti. Kok menungso ora apa-apa kok dhuwur mundur sithik jam 1. Allahu Akbar. Ini wajah tu. Ya Allah, mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Beres lho, lamun ana kanggone ngono. Daftar maneh. Sampeyan ngentekan pulsa ta, pepur pulsane tatek-tatek. Akhir waktu itu kata ini leh ternyata oh kakak daftar meneh isene pun bisa ngono dah leh ulang no sampean. Nah kadang ada sih daftar ulang rapat TI iso nggih ta wong maca ya rapat daftar rapat TI iso mulo ni nitip kang aku daftarno. Lah iku jenengane makmu manu lanang sampean nek daftare ra pate pinter iki sing penting teko rene makmu mah beres wis. Sampean masih oke tekan akhir imame wis atahiyat terus mulai aku melok daftar. Melok daftar. Makmu mah langsung nunggu ketompo sampean rene ala. Allah. Ya lu makmu kuwi ngendi? Kowe enak. Apa meneh daftare karo pulpene bruwet-bruwet ngaten niku ra cetok tulisane. Allah, kemau nulisnya ini wajah tu wajib keadaannya kelewatan bakso hilang sinyale ono ting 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 bakso sampean wis kena ngono bubar ya Allah, kemau polisi kali tentara sing paling angel ngerti kena udan gedeg-gedeg ya Allah sepatuku udanan. Loh, ada ini daftar berut tau kira. Wow, kimo. Berut tau, ya Allah, gak paku. Udanan. Wow, Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabaik warang bikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Suwe. Ya suwe. Lah nek sampean sing model kaya ngono iku sing apik makmu manti tekno wong salat campur gragal salat campur bakso campur udan apa meneh ra teko alhamdulillah ra teko balas Allah titip wae titip sing model ngono kuwi pasrahno karo Pak RT urusno Pak goblok aku Pak iya pasrahno i imam makmu makmuman ada ini imamnya podo Allahu Akbar ya Allah itu ngerti ya ada ini makmumnya imamnya podo Allahu Akbar ya Allah buru-buru sing tak utangi aku bisa dilalang jenenge menungso kan ora ngerti ngerti nek baresno ki gampang sawu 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 vakum mesti baris kabeh ning baresno ati ora angele ora umum ora sing Allah hai kemo ketok khusyuk tibake napa ana calon mara tua ora Allah ati lan ngono kuwi dititipno mawon makmu makmuman sing imaman yang leleng imaman padahal podo-podo campur beras campur sampah Allah makanya muni ini wajah tu wakhirnya imame ora kurang akal
terakhir warung terakhir sholat ini jari malaikat wah raket tompo ini sholat mau dirompok ini jari malaikat harus menyatet tahu wataannya terakhir ini asyhadu an la ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jari malaikat matek kawan ini ya budal sapa sing wani nolak sholawat dateng kanjeng Nabi wa innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi yusalluna niku mudorek mudorek niku ora bakal mandek terus niku lah sing selawat ning kanjeng Nabi niku Gusti Allah lah sampe nitip nang innallaha wa malaikatahu Allahumma sholli 'alan apa malaikat wani sholawate kanjeng Nabi lawani malaikat lawani ana sholawate Gusti Allah masa sholawat dhewe didegnek dhewe lah ya mboten akhire mulo sholat niku dengan berbagai bentuknya mesti munggah dateng arase Gusti Allah sebab nitip dateng sholawat kanjeng Nabi tapi kanjeng Nabi ora lali kali para pendahulu sing duduh kesi sinyal namine Nabi Ibrahim mulo kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim. Jadi itu mulanya zaman aja ribut sholat ngono ora ketompo. Sing nopo itu Gusti Allah nopo sebab nopo sholat dititipno kanjeng Nabi lewat nopo sholawat sholawate Allah sholawate malaikat datang kanjeng Nabi mesti munggah aras. Nah sampean nitip Allahumma sholli ala sayyidina mama mulo nek nitip aja abot-abot yo sakno kanjeng Nabi nitip campur gabah udana nitip campur wah macam-macam titipan nyamak ta Allahu akbar solitin iki aku sesuk nyalek iki wong taman ini dukung aku ora ya Allah ana salat ketambahan campuran calek lho wong mumet ya tapi nitip ke Nabi mesti ta tekan nolok kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa'ala alihi lang pabeh keturunannya Nabi Ibrahim keluar karena Nabi itu sang donya di donga nih masya Allah sama ini mendino rakroso mungkin rakroso sodako dungo kali wong sang donga dunia lu pulangan itu lai robbil alamin kabeh nek Gusti Allah fil alamin innaka hamidum majid niku lha mulakno dan sampean wong bedina titip kanjeng Nabi mosok kok ora kenal ya akhirnya awak dhewe kudu kenal wong bedina titip mila akhirnya dijak kenal Nabi ana sing dijak maulid Nabi peringatan Isra Mi'raj peringatan nuzul pun kabeh bakas kanjeng Nabi cek kenal mosok mendino titip kok ora kan kenal lo hakikate peringatan gak kenal to ben sampean kenal wong mendino titip soalnya napa sing semerep Allah niku kanjeng Nabi awak dhewe kaya-kaya weru ka'anna katarahu fa illam takun tarahu fa innahu yara kaya-kaya weru Allah ini sira kok ora weruh yakin Allah weruh sira. Dadi wong sing kaya-kaya niki nitip dateng sing weruh namine Kanjeng Nabi titip lewat selawat. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dene iki mulai salat iki napa mawon bentuke mesti ketampa. Mulane sampean anggere wis muni makmuman masih telat karek tahiyat akhir tok. Imame noleh mriki. Burung mriki sampean makmuman langsung nunggu isih oleh barokahe makmum. Mulane salat niku nek wis janji makmuman imam kudu nampa. Pak, bali Pak, napa Ibu? Tahu, wis bayahe salat meh entek iki. Dhuwur, ayo mulih teko sawah wong loro. Sing lanang wis ngati tetek wedoke lali ya Allah Pak, aku mau ketok kok nguyuh ning sawah mau. Pakaianku kotor, ya wis aku makmum Pak ya. Aku tak adus sik. Sing wedok adus, sing lanang salat usolli fardhu dhuhri. Adzan, ustaz lan ustaz. Imaman, makmum wis adus.
Iman, mau janji mau. Imam ini tamu meja adus. Barang Allah, ekbar. Maca Fatihah oleh seperapat. Allah Akbar, Allah Akbar. Manjing ada niki sekelebu hitungannya sholat duhur. Lah makmum sing ning kamar mandi wis mlebu asar durung sholat duhur. Mboten langsung nyemplung mriku rampung asar usul lipat duri. Ada imaman merampung beres. Dongane sinau fakih sing komplit iki gak apa-apa. Wis sholat enak. Aman janji sama jangan sampai kelebu sama tetep kaitung sholat mak duhur mangke rampung langsung lalu sembahyangan bisa lipat dalam akhiri kita mau posisian meh maghrib meneng gak apa-apa yang penting dasi ini sih ini jadi sholat ah asar ini kok angin ya coba dino bikin berdino dan ini mulai sama yang pira-pira daftar kok beruat-beruat itu kok pas rahmat lima amin itu mau yang seregep makmu makmuman apa yang mau coba yang keseliu-keseliu ini kok nah alhamdulillah lebih ngalami kok malah seragep pasang kono makmuman beres kok registrasi dan itu nah mulai nomor ini sinyal bapak ini bacakan Syatrul Masjidil Haram lah diri kok sampean sempat paling rezeki tilik peman pemancar budak haji utawa umroh tilik ruhi gitu pemancar yang gak berlohi bingung gini kita sikil ini jenenge makob ibro oh ini tebekasih menggulai sinyal nih namanya sofa maro oh ini tebekasih sinyal balangi setan nih dan ini kusing kelas internasi kenal mulai sampe neng lokal ono sinyal-sinyal lo kalau sampean parani oh jimbian wali golek si sinyal yang petilasan gini ini jenenge golek sinyal kelas lo lokal lah mulo kanjeng nabi ditinggali sinyal nabi Ibrahim sinyalin niku di pemancarnya diresiki diubah mulano Ka'bah niku diresiki ben bulan Muharram ganti kiswa lah sampean wong ora ditinggali Ka'bah tinggali kampung bersih kam kampung bersih deh bisa sedekah bu bumi wong sing mati di sedekah wis ning jero bu bumi mulai jenenge sedekah bu bumi lagi tinggali teris ya mumbah teris sing ditinggali manuk ya mumbah mah manuk dan ini kelas internasional tilik sinyal sinyalin Nabi Ibrahim ini lah berhubung sing dudurnya awak dewe ini biar poro wali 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 sunan gunung jati parane sinyale mriko ngira saderenge Sunan Gunung Jati ana napa gurunipun ingkang sebelah niku enten gurunipun malih sing dateng Kerawang namine Syekh Kuro lha enten gurune malih niku panggenane teng Jogja namine Syekh Jumadil Kubro Turgo teng dhuwur Gunung Merapi lha ngoten niku ditiliki sinyale arani oh iki ta biyen babuyute dhewe golek si sinyal ini kelas regional sing kelas internasional Nabi Ibrahim lawan parani melok napak tilas golek sinyal gini sa'i muter to tawaf oh lah sing kawitan menungso sing didono iso apa to Badam neng iki to penduke Badam yen kabuyute dhewe niku oh ning Jabal Rahmah ngono tapi Adam kali Nabi Siti ka awak itu kan dipisah medun mriki bar diregistrasi medun mriki dipisah 300 tahun 300 tahun dipisah betapa rindunya Nabi Adam datang Siti awak mau Nabi Adam itu keliling dunia ada jejaknya yang di India mungkin ada jejaknya yang di Jawa mau melaku boleh Hawa, ya ngoten niku gandrung Nabi Adam niku kasmaran karo iki. Lagune nambang Jawa. Ini kami ini. Dene ta. Wah kangen wah keliling donya ya Allah Hawa sampean bayangno. Nabi Adam itu dhuwure suwidak dira. Sak dira iki sak mene.
Suwita berarti sekitar 50 meter lebih. Uang 50 meter ini suaranya kaya apa? Sound ini kalah. Oh, keliling dunia teng mulane jejake teng Bangladesh, teng India. Sampai akhirnya keliling dunia Nabi Adam golek isi Siti Hawa medun 300 tahun berikutnya. Pola bangatan, sepada lelai. Akhirnya Nabi Adam bengok paling kuat ini. Hawa. Gak ada ada jawaban. Mas Adam. Nanti kulai biasanya nasi di Hawa ini lagi ngeleset. Nyata bikin yang dua gunung. Adam. Loh, Mas Adam. Hawa. Alhamdulillah. Wah, Siti Hawa langsung cincin kain nih. Melayu medun godak Nabi ya. Nabi Adam ke sini, awak-awak aja mudun, aja mudun. No, yuk di situ, jangan turun. Kenapa Mas Adam, aku rindu ndak kamu di atas itu, aja mudun. Nek ngasih kue mudun, nguber aku sesok dicontoh anak putune dewe. Ono wedok nguber wong lanang. Akhirnya Nabi Adam bisa melayu munggah. Oh, enggak mau, itu kan ada melayu. Hamdul hamisir ilalui ini hari lain. Akhirnya pendek dan luar gunung tertelit habis. Nah, pusat kerinduan itu awal cikal bakal anaknya menungso dipun tengeri Allah namanya Jabal Roh Rahman. Aku lawak diri kok kontilik rana. Oh, kulit baik diri yang kini lah. Saat terengi dari Indonesia, saat terengi dari Arab, oke, ini lagi babu itu dewi. Kok begitu lumah kok beda-beda ya? Ini sebabnya apa ya? Mbok wong ra ono dalile. Sing teng Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté abang. Sing teng Cina dadi tembem-tembem sithik-sithik. Sing teng Korea, wonten niko. Kita sing teng Afrika dadi ireng gosong kaya kopi. Sing teng Indonesia tadi ciri-ciri pesek-pesek ya tadi gila. Dan ini ingin dipun wastani waja'alna kum so'ong bahwa koba ila lita'am. Rabu butuh pangerten. Wah akhirnya awak dewe yang butuh pangerten. Ini ngopo ya sing neng Arab kok isi ayu ganteng. Dalilnya mengenai itu nih lu. Akhirnya kula kadang ngarang. Aku juga ngandel dong, ini kira rukun iman tadi rata. Karang mau. Kira-kira kok neng Arab itu tadi ayu ganteng tetep ngomong. Soalnya lain neng banyu. Tadi masih yang buatan ratus ya tetep ayu tetep kan. Dan yang coba udah dikawai elek, nah ratus udah tambah elek. Marah panas raining banyu mulai ayu ganda. Wong Afrika, wong Eropa, kohutnya gede dua rambutnya abang. Soalnya musim dingin. Dan musim dingin dikawai cili kan keduan mati. Belum deh, Eropa ini mulai pun musim dingin. Ya Allah, godong buatan enten rontok sedoyo. Kena musim gugur, sayur buatan enten. Rekosone mboten umrek pun musim dingin. Mereka harus cari penghangat, golek penghangat nang Indonesia. Tuku jahe, tuku pala, tuku sanane. Mulo biyen jajah wong nang pengen urip asline ngono. Jadi mereka bergerak ke sono pengen urip untuk urip karena butuh penghangat. Saiki kenapa Eropa itu perang di timur tengah jajah timur tengah. Gawe perang, pengen golek minyak. Soale nopo? Listrik kira entuk mati. Listriknya mati, AC-nya mati, penghangat mati, kapuan. Makanya teknologinya AC, air condition. Waktu panas pakai pendingin, waktu dingin pakai pemanas. Kene paling enak, ora panas, ora adem. Teknologinya sarung. Kene kepanasan kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung. Lu paling enak. Berikan aku musim dingin kan di iwak nih lho. Orangnya iwak, makanya musim panas iwak diawetakan dados sarden untuk persediaan musim dingin. Lama-lama sama aja melu-melu mangan sarden. Wong bendino golek iwak seger, oh. Oh no, akeh gudang iwak Indramayu. Kapal gede-gede Indramayu gudangnya. Mulo ning TV kok ana kapal sok Panji Gumilang kapal gede. Kalah kalau kapalin nelayan Indramayu sing keliling nang Australia, keliling nang iri. Irian murah suge, Pak Panji Gumilang suge terus jalankan kapal Indra. Ayu, tapi kan TV dari ngerti ini kudok kapal gede. Kapalnya waktu Indra Mayu, rolas miliar, telung puluh miliar, biasa. Nge. Dan mulai sama ada zaman sarden, kemudian iwak seger, oh.
ana kali-kali akeh iwak, ra perlu iwak kodhok ya, Neng. Lah itu enake wong Indonesia. Ya Allah, tiyang Arab niku panase kaya ngoten. Panganane namung kurma, roti. Mulane nek bakas panganan ulama fikih nek Arab ra patek pinter wong sing dipangan mek ngono tok. Begitu nang Indonesia, kiai ini kudu pinter wong sing dibakas ora kurma, ora roti tok. Sampai uwi, sampai talas, sampai gembiri. Bakasane kathah ya ini teng mriki. Teng mriko bakas demit ngono namung setan, ngoten kok. Lah mriki gundul pringis, dhewe gombel, ala rijo, suster ngesot akeh. Teng mriko bakas kewan iki paling sapi, unta, gajah gede-gede tok. Mriki garangan. Tenggiling luwak ae. Lemblang ngoten mriko, bakas buah paling kurma, ruman utawa napa? Delima. Mriki ana ciplukan, ana kesemak, ana durian. Mulane kiai ning Indonesia iki kadang luwe pinter timbang kiai mriko. Mulane kiai Indonesia niku pinter. Nggih, macam-macam sing dibakas mulane kiai mriki niku rukun apa ning bakas. Mriko ora patek bakas wae gelutan. Bakas jenggot, padu, tawuran, bedil-bedilan kaya Afghanistan. Bakas gendera, gendera la ilaha illallah, bedil-bedilan kaya Suriah. Lekene biasa. Gendera Coca-Cola akeh. Enak mriki niku. Dadi wong Indonesia ini paling enak. Wong Cina niku lho nek musim dingin saljune medun, srengenge metu. Silaunya luar biasa, mulai sampai matanya gerim-gerim. Afrika digawe ireng sebab nopo jenengan nek pengen ngerti. Soalnya teng mriku enten singa, nek digawe putih diuber singa, mlayune ra ketok. Ana digawe ireng kan mengkuret. Wes mboten enak lho, kula penjelajah donya. Nek kula nu keliling donya sing banger. Mboten enten nggon. Tapi kita ini paling kecil, tapi tidak apa-apa. Kita dibikin Allah paling kecil, tapi ditempatkan buminya yang paling indah. Namanya Indonesia. Mana dia? Dan ini kemulanya sama nek perlu rana. Aku dira, oh ternyata menungso itu kabeh sedulur. Mulanya jenenge sedulur itu saling mengisi, saling menjaga. Kiai, gitu. Sholat, ngulang sholat. Paling apik wong ini pancen tuwaj. Iya, tapi salat niku nutup aurat. Aurat iku urusane pabrik kain. Wong Islam salat sing nyiapno pabrik kain sedulur pabrik kain sedulur saking Cina. Nek cinane mati awak dhewe udo. Ngono kudu ngerti iki donya. Kyai ngajari wudu kanggo banyu. Sing nyiapno banyune sanyo kali pipo sing gawe sanyo gawe pipo mas pion wong Islam lunga haji kita lunga haji nang Mekah adoh ora umum sing nyiapno pesawate wong Yahudi wong Nasrani Yahudi anjurkan Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi lha mula li ta'arufu do ngerti ya menungso niku gantian kula ngaji disuguhi aku akuani perusahaan saking Prancis Danon ngombe banyu tekan sedotane kengci Cina tenang mawon urip nyantai seperti tapet iki nek sampean haji wong sak donya iku buta wong Mekah niku Saudi nyambut jamaah haji bise kabeh kengci ing Cina. Ono tamu budal Mekah, engko gak kuatir gak iso nginep. Ono wong Amerika sing ora tau ngantok juga kon gawe hotel teng Arab namine Paris Hilton duwe hotel jenenge Hotel Hilton. Urip ngono. Bojone dhewe kudu ayu, sik nek ora ayu lanange pindah bojo. Akhire wong wedok iso dadi ayu-ayu sing damelke wedak tiyang pundi? Tiyang Prancis, nek wedak Indramayu blondeng kabeh, kok beras diceplok ya blondeng kabeh. Yai ngaji, ngantukan lho ngalongo nek ora ngerokok sing siap pengen ngerokok gudang garam ya Ci. Ya urip ngono.
mboten niku yo rasane ribet. Sampeyan ngerti bedane banser karo polisi, ngerti bedane? Ya soalnya ana tulisane polisi yo ngene ban. Banser niku mesin bordir king Cina mereke Butterfly, ya. Ya. Sampeyan anak, nunak, anak